Satu hadir tembang spesial buat Bapak Ibu yang masih ada di sini, masih setia menemani kita ya. Terima kasih. Dianis karena itu wong-wong kita bubaran Ceritane seger masih cerita sing paling nglarani kopi nih nalika bapak lunga ninggal ke keluarga nalongso tapi kudu tak trimo gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya liyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa-apane kabeh kahanane ya pancen iki kabeh ati kudu iso kuat talungane martara disandang tuane kudu iso ngadete rana cekelane nyanemen anak sing rusak omahe jepit tahan sabar ala keri sabar ala keri tenan lho Mas keri lah Dek keri ya Dek keri lho Dek yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban Sakno. berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene kudu iso ngadeg dhewe rana cekelane menawa pancen iki takdire kudu iso kuat Mentang lo, tanggung jawab dulu. kudu iso ngadeg dhewe rana cekelane nyanemen anak sing rusak omahe oh alah aneh ta iki iya Tumpai ra tumpai. Tumpai. keri rene wae Ayo. Bareng-bareng tumpai ya. iya Yo, Nek. iya Tak beleh.
sudah pinangkani ya Mas ya lagunya Iku nih wong tua. Ya Iku wong tua sampun pinangkani terima kasih. Tinggal